fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidir rasul wa ila hadrati sayyidi al habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu khususan ila hadrati Abu Ya Ahmad Suidahlan wa Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa Ummina Khalifatul Zahra wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah Majelis Istighosah Gobek Bambu Iling Pati rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini kajian kita tentang syarah, tentang fadilah, tentang khususiyah dari apa yang kita baca, kita kerjakan, kita istiqomahkan di majelis ini, dari mungkin pembacaan yasin, tahlil, dan dzikir-dzikir. Mohon maaf, sengaja pada malam hari ini saya tidak membawa kitab panduan yang berhubungan dengan itu, karena kita sekarang tanggal 25 Juni 2023 bertepatan dengan tanggal 7 Dzulhijjah. Malam 7, ya malam 7 kalau coro Indonesia malam 7. Cuma kalau Hijriyah itu maghrib itu sudah mulai masuk. Berarti kita sudah masuk tanggal 7 Dzulhijjah 1444 Hijriyah. Pertama yang perlu kita tahu, kita sadari, tanggal 1 sampai tanggal 10 itu adalah hari yang paling baik dalam satu tahun dibanding hari-hari yang lain. Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi, wa qala haditsun gharib. Kanjeng Nabi dawuh, ma min ayyamin al-amalu sholihu ahabba ilallahi min ashrin min Dzulhijjah. Tidak ada hari-hari yang amal baik, amal soleh, amal baik. Amal niku perbuatan ibadah, perbuatan taat. Di hari-hari amal perbuatan baik yang lebih Allah cintai daripada perbuatan yang dilakukan di 10 hari bulan Dzulhijjah. Maksudnya tanggal 1 sampai 10. Ya. Hal ini sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah berfirman, wal fajri walayalin ashr, demi waktu fajar, demi waktu subuh, walayalin ashr, dan malam-malam 10. Ulama beda pendapat tentang tafsir layalin ashr. Ada yang mengatakan 10 ini 10 hari akhir bulan Ramadan, sesuai dengan hadis yang disampaikan oleh sahabat Abdullah bin Abbas. Ada juga yang pendapat hari lain. Warrojih indana, diterangkan dalam kitab-kitab tafsir, kitab fikih. Ar-rojih, pendapat yang paling unggul dalam madhab kita, 10 di sini adalah Dzulhijjah, tanggal 1 sampai 10. Sesuai dengan hadis yang kita sebutkan di awal tadi, riwayat Imam Tirmidzi tadi. Karena itu sisa 3 hari ke depan ini monggo saestu-estu kita manfaatkan. Ya. Kita seminggu yang lalu lah kita sampun nyinggung masalah Dzulhijjah. Awal kita masuk awal Dzulhijjah. Kita manfaatkan dengan kegiatan-kegiatan yang positif, yang sekiranya dicintai oleh Allah. Zikir, termasuk puasa. Ya, puasa sunnah. Yang secara umum bulan-bulan mulia ini kita disunahkan untuk puasa. Dzulhijjah 1 sampai 9. Nanti setelah hari tasyrik, bolehkah kita puasa? Boleh. Apakah sunnah? Sunnah.
sampai akhir bulan tetap, walaupun mungkin fadilahnya tidak sama dengan awal 10 awal. Nek mboten saged minim benjing tanggal 9 itu minim, jangan sampai tidak sama sekali selama bulan Dzulhijjah. Tanggal 9 hari Arafah, menawi ten Indonesia kinten-kinten benjing dinten Rebo, Lutan Saudi dinten Selasa Gus. Nggih kesane wong matlake benten. Matlak itu tempat munculnya mataharinya berbeda. Gampangane mosok jenengan ningali TV Saudi temriko pun adzan pas Ramadan terus dengan buka ngoten nah, nggih mboten. Mboten usah ningali TV Mekah, ngan ningali TV Istiqlal mawon. Wis adzan TV pareng ngabuka. Mboten pareng wong matlake siji. Kacek pirang menit. Nopalen iki kacek petang jam tambah nemen malih. Ya, lu mek petang jam kok iku sampai hitungan dino nggih kirangan pun. Pokoknya intinya matlaknya berbeda ngoten mawon. Kita dengar-dengar wukuf di Arafah bagi jamaah haji nanti hari Selasa. Lah kita hari Arafahnya hari Rebu. Terus yo napa niku Gus? Biasanya ten pondok wonten dzikir Arafah. Ibu-ibu, berarti rakyat kula teraken mriki Selasa napa Rebu? Lek hubungane kali dzikir Arafah yang biasanya setelah kita baca-baca singen dipimpin Umi sakmangke mungkin dipimpin kalian ning Mus dan ning yang lain, terus diakhiri dengan doa dari Gus Safa sana telepon dan Gus Safa, berarti jenengan ngeteraken rakyate dina Selasa ngepasaken wukuf Arafah yang ada di sana. Lho kan Arafah Rebu nggih kutulaken Rebu mawon nggih mboten napa ngantaraken Rebu ten mriki, tapi Gus Safa pun balik ten hotel mboten ten wukuf malih wisan wis riyaya ten mriko. Gampangane ngoten. Jadi kalau untuk kegiatan dzikir Arafah yang diadakan di Pondok Pesantren Nurul Ulum bagi khusus ibu-ibu biasanya niki Selasa insyaallah. Tapi untuk puasanya kita sendiri Indonesia Rebu. Kalau Selasa pengin poso, monggo poso tarawiyah tanggal 8 Dzulhijjah, ada kesunahan juga. Ngoten. Sekali lagi kalau memang tidak bisa minimal Arafah mawon. Kenapa Kanjeng Nabi dawuh puasa Arafah itu fadilahnya diampuni dosa selama 2 tahun. Setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Mungkin ada jamaah yang bertanya-tanya, kula lek setahun yang lalu paham Gus. Setahun yang akan datang iki lho ana apa? Dosa kurang dilakoni kok wis di ngapura iku lho ya apa ceritane? Itu bisa kita pahami Allah mencegah kita untuk berbuat dosa. Maksudnya niku selama setahun dijogo. Atau mungkin kita kalah dengan nafsu kita, kalah dengan godaan setan, kalah nopo, kita tetap nglakoni dosa, tapi diampuni dalam artian Allah mengingatkan kita untuk segera kembali alias taubat. Itu maknanya ngampuni dosa dia yang akan datang. 2 tahun. Arafah 2 tahun. Asyura 1 tahun. 10 Muharram 1 tahun. Ini kok 10 Muharram? 1 Muharram. 1 Muharram. Nggih 10 Muharram Asyura hari ke-10, Taswu'a hari ke-9, Asyura hari ke-10. Itu pahalanya 1 tahun. 1 tahun. Lu kok lebih banyak Arafah? Ya. Hari Asyura salah satunya hari di mana Nabi Musa selamat dari kejaran Fir'aun. Ya. Asyura tiang-tiang sami siam. Terus Kanjeng Nabi semerap ten Madinah wonten niku waktu niku tasik wonten tiang Yahudi. Nggih, kumpul dengan orang-orang Yahudi di Madinah. Bani nopo niku bani ada 3 bani. Kanjeng Nabi tanglet wong-wong Yahudi lapon acara apa? Nganu ngerayaaken apa? Selamatnya Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Lapo wong-wong iku, wong Yahudi di Madinah. Siam Kanjeng Nabi. Kata Kanjeng Nabi Muhammad SAW, nahnu ahakku biha. Kita lebih berhak puasa daripada mereka. Nah, ini terus wonten sunnah puasa Asyura. Asyura 1 tahun. Hari Asyura disebut dengan yaumun atau saumun musawi.
harinya Nabi Musa. Sedangkan Arafah kita kenal dengan nama Yaumun Muhammadi, harinya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah kalau Asyura kata Rasulullah kita lebih berhak untuk puasa, maka sepantasnya Arafah kita selaku umatnya Nabi Muhammad lebih berhak untuk puasa pisan. Nemen. Makanya nggih kita saged nyuwun mawon. Kula ini kadang males Gus wonten kena nafsu kena ngeten nggih pancen tantangan kita nggih niku pancen nafsu niku. Nggih kita nyuwun mawon teng Gusti Allah, ya Allah mugi-mugi kula Rebo saged poso, diparingi kiyat, diparingi mampu, diparingi mau. Mboten mampu tok, mau barang niki lho sing. Karena segala amal kebaikan itu salah satunya harus didukung dengan kemauan. Nggih. Kadang wonten tiyang dempal kuat, aku kuat ngempet luwe, tapi lek mboten mau nggih mboten saged. Mari napa Kanjeng Nabi dawuh terus pundi? Kullu ummati yadkhulunal jannah. Kabeh umatku bakal mlebu surga, kata Kanjeng Nabi. Apakah langsung, apakah boten, wonten sing dientas, wonten sing nginep dhisik, wonten pokok kabeh mlebu surga, kata Kanjeng Nabi. Ilaman apa kecuali sing gak gelem. Ya napa repot musuh wong gak gelem lah repot ah. Ayo Gus, sego goreng sing ngeco ten pundi Gus? Sego goreng apa ya? Sego goreng Jawa apa sego goreng Cina apa sego goreng kan wonten nasi goreng Mandarin, ala Mandarin kan ono, pas sego goreng Arab apa nasi goreng Jawa Gus. Oh Jawa iku ndek kono ono, langgananku iku ndek kono mbek kono. Kan milih sing ya apa? Porsine titik tapi mantep, bumbune sebelah kono. Di kono ya rodok mantep, tapi porsine akeh segone yo ngono. Oh, kalau sing marek pondok nggih kudu sing segone rodok akeh. Oh, di kono ya rodok ado tapi. Kuwi pendudui. Pinten regine? Ana pilihan biasa, aku lek sing biasa regane sakmene. Cuma aku wis keluarga, aku lek tuku di kono mesti sing porsi jumbo. Nasi goreng jumbo iku regane sakmene, soalnya sing mangan wong akeh. Regane sakmene. Kuwi pendudui detail tenan yo. Bukai jam ini sampai jam ini. Pin sego goreng ayo mboten mek tang letok. Nggih gak iso mangan sego goreng ya mek takok tok. Nggih. Mboten usaha tumbas. Nggih, kula males iku tebe ngoten. Pesen aplikasi tukokno diterno. Males kula nggih. Kan duwe wonten males kula. Lah terus mau lapo takok apa? Nggih mboten saged. Nggih. Kanjeng Nabi bahasane ngoten, kabeh mlebu surga umat Islam. Umatku mlebu. Pokok selama saya umatku mlebu surga. Ilaman aba kecuali tiang sing emoh. Aba niku emoh. Sahabat bertanya, "Waman ya'ba ya Rasulullah?" Sinten tiang sing emoh niku? Emoh mlebu surga niku sinten? Niki keindahan bahasanya Rasulullah. Bentuk kasih sayangnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jawabe, "Man atau ani dakhalal jannah." Wong sing gelem taat nang aku manut ya mlebu surga. Waman asoni, orang yang maksiat kepadaku artinya ndak mau manut. Apa kata Rasulullah? Faqad aba, ya iku wong sing temenan gak gelem mlebu surga. Halus lho Pak. Sampai Kanjeng Nabi tentang sing mboten manut niku basane tasih halus. Nggih. Kan saged bayangkan sinten tiyang sing paling alus sak donya sanes Kanjeng Nabi. Nggih. Jangan kan kepada orang yang mencintai, orang yang manut. Tiyang sing mokong-mokong niku lho sik alus sik. Nggih. Mestine lek cara aturan basa niku kan wong sing taat surga, sing gak taat neraka. Kan ngoten nah mestine. Tapi Kanjeng Nabi mboten, sing taat mlebu surga, sing gak taat ya iku sing gak gelem mlebu surga. Halus Pak. Sampai ngoten niku. Betapa Rasulullah betul-betul menjaga perasaan kita selaku umatnya. Pertanyaan ini, apakah kita menjaga perasaannya Rasulullah? Nggih, mun dijelasaken dawa sak koyo ngono gak babah Mas yo sunah yo Arafah, sunah. Moh aku moh poso. Nggih pun. Fakot aba lek cara hadis ngoten tok lek kula. Fakot aba, oh iki fakot aba iki. Malek kula mboten sekalem Kanjeng Nabi ya iku sing golek inti neraka ngene iku kok terang-terangan mawon nek kula. Nggih. Makanya ya minimal
puasa besok hari Rebu. Syukur-syukur sak kemise pisan. Ngoten. Kenapa kok sak kemise? Keranten dalam puasa sunnah itu ada penjelasan makruh. Hukumnya makruh dalam kondisi tertentu, hukumnya makruh menentukan puasa 1 hari saja. Contoh gampangnya, Senin Kemis niku sunnah. Tapi wonten tiyang aku gak gelem Senin Kemis. Lah apa? Kemis tok aku. Aku Kemis tok, Senin gak gelem. Niki saged dihukumi makruh. Agar tidak makruh, maka ditambah dengan sehari sebelumnya atau sehari sesudahnya, minimal 2 hari. Bahasane kersane mboten makruh niku wau. Tapi lek pancen terpaksa sama sekali, nggih pun lah niku wau Arafah. Rebunya saja. Kenapa? Mboten saged Gus, kemise sunnah. Lah napa pun riyaya wae haram. Oh iya sih. Supe kula. Ngapunten supe. Dzulhijjah 10, 11, 12, 13 ini haram berpuasa. Mboten sia sing gak sida yo tak ralat wisan Kemis gak usah poso yo. Haram hukume karena sudah hari raya Idul Adha. Dalam 1 tahun umat Islam haram berpuasa di 5 hari. 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah dan 1 Syawal Idul Fitri haram. Kula mbejing dikengken guru kula. Sinten niku sayange Gus Udin. Wis tak ralat kok sik ngotot ae ben. Kak wis tak ralat wisan. Nggih, kula nggih nek mboten manut mungkin kualat mungkin anu. Kula sanjange Gus Udin kok cene sakti ben anu ngene ndang rabi ndang anu ayo Kemis poso pisan seumpamane. Aja diturut yuk. Nggih, aja turut. Duh, kula kengken guru kula gak oleh haram. Hukumnya haram. Loh, guru kula niku wali setan nah. Wali setan. Soalnya kengken guru haram, sing ngaramno Allah sing ngaramno. Mbek gurune dikongkon kok manut mbek Gusti Allah dilarang kok diterjang ae. Saged dipahami nggih? Mungkin wali setan gak mungkin waliullah Gusti Allah ngelarang kok. Haram hukumnya. Untuk 5 hari niku wau. Pun ngoten. Itu masalah puasa. Selebihnya diterangkan dalam satu hadis, amal baik, amal ibadah yang paling dicintai oleh Allah di 10 hari awal Dzulhijjah adalah iraqatud dam, mengalirkan darah. Artinya kurban. Kurban lho yuk. Sing afdol itu yang paling utama mengalirkan diri maksudnya kurban. Boten terus aku tak golek arek tak antemane mengalir darah. Boten gak sunah niku. Mengalirkan darah hewan kurban. Dan hewannya pun ditentukan hanya kambing dan jenisnya. Ada kambing kulit tipis, kambing kacang, wedhus kacang. Wonten kambing kulit tebal, domba. Ada sapi dan jenisnya termasuk kerbau mungkin. Mboten Gus, kula tuh uripin di Amerika, belene buffalo, banteng. Iya, belen enggak apa-apa. Wonten napa malih sing kaya bison. Aku bison kok koboi kula. Nggih apa masuk jenis sapi? Iya, masuk jenis sapi. Ngaten nggih? Boleh disembelih? Boleh. Wonten pareng lek gajah sene sapi, sapi jenengan. Lek bison tasik napa? Makul bisa diakal. Artinya satu napa ingan sing nate belajar napa singen? Pelajaran napa apa le? Biologi ya. Lek kewan-kewan iku ana apa? Ana bangsa masuk bangsa apa? Mamalia, reptil ngono terus ana ordo, ana apa-apa ngono ne barang ya. Jadi sapi ini maksudnya hewan yang ana apa lek ngarani? Berbuku ngono. Duwe kuku, bukan kuku tajam, kuku ya wis jenisnya ngono iku mau gampangane ngoten. Dados sapi, kebo, banteng, bison niki sak wis keluarga besar niki. Kuda ndak ada, sunnah kurban ndak ada. Walaupun halal tapi ndak disunahkan kuda.
walaupun mungkin lebih besar daripada kambing, tapi tidak ada sunnah. Ngoten nggih. Lu kan halal, masih halal. Loh, kidang halal Gus, tapi tidak ada sunnah. Nek gajah mboten pareng gajah niku mboten pareng dibeleh. Kan jangan ngaten kula malih eling juga kula. Saestu kula eling juga kula. Nggih. Kurban ini secara hukum disebut dengan sunnah muakkadah. Sunnah yang dianjurkan, ditekankan, muakkadah. Artinya kalau kita tidak mau kurban, kita meninggalkan kurban, kita mampu tapi tidak mau kurban, niki hukumnya makruh. Cara fikih niki. Buatan sampai haram tapi makruh. Karena sunnah bandingannya lek kurban sunnah, kalau buatan kurban makruh kan ngoten nah. Beten lek wajib, kalau ditinggalkan jadi haram kan ngoten nah. Bahasane ngoten. Nah, tapi sunnahnya sunnah muakkadah. Kenapa? Karena hadisnya itu ada ancaman. Kata Rasulullah, man indahu sa'atun. Barang siapa yang memiliki sa'ah, keluasan rezeki, kelebihan rezeki, walam yudhi, dan dia tidak mau berkurban, maka fala yagrub musallana, ojo cedek-cedek nanggon sholatku, ojo cedek-cedek di tempat sholat kami. Dalam keterangan lain, falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasroniyan. Engko lek wis wayahe mati sakarep wis mileo mati Yahudi apa mati Nasrani, alias mati kafir. Sampun kasar-kasar Gus, mati non muslim, ayo sakarepe sampean wis sing ngendi wis. Pokok intine gak Islam. Berat Pak, ada ancaman. Tapi dengan syarat sa'ah, memiliki keluasan rezeki, kecukupan, ya, akil, balik, muslim, ya syaratnya orang yang berkurban itu orang yang berakal, orang yang sudah balik, orang yang Islam, mantun niku memiliki kemampuan. Kemampuan ini di mana maksudnya? Dia mampu mencukupi kebutuhan hidupnya selama 4 hari. Mirip kali bab zakat Pak, kurban niku. Cuma lek zakat fitrah niku wajib. Siapa yang wajib mengeluarkan zakat? Orang yang punya kelebihan rezeki setelah mampu mencukupi dirinya untuk 1 hari raya dan malamnya. Ono luwe, iku ditokno zakate. Kalau kurban 4 hari. 10, 11, 12, 3. Oh cukup iki. Beras cukup gawe mangan wong 4. Kalau duit gawe tuku sayur, gawe tuku tempe cukup iki selama petang dino cukup. Iki ono karene sian duit iki. Gawe bayar sekolah wis dibayar. Sing duwe bayi pempes arek-arek wis tuku. Susu wis mari, cicilan panci wis bayar, ngene kredit motor wis kabeh mari. Iki sono susuk iki. Cukup gak gawe tuku wedhus? Ya cukup. Seumpami sakniki kambing paling murah pinten? 2,5 seumpama. Ya, 3, 2,5 atau 3 ono iki. Nganggur iki. Nganggur cuma insyaallah engko Agustus kate gawe perayaan 17 Agustus. Sik suwe 17 Agustus sih. Ini tanggal selawe kok. Masih kurang lebih masih pinten napa? Setengah bulan apa? Lebih ya setengah bulan ya. 20 hari lagi. Sik suwe. Wis kurban dhisik wis. Engko gak duwe dhuwit maneh aku. Jenengan iki dijak ibadah cak angel lek urusan dhuwit ngetokno kurban ngoten. Jangan khawatir. Al-Qur'an sudah menjelaskan niku, Pak. Nggih. Teng bab niku urusan kita berkorban dengan harta kita. Nggih. Oh, wayuh lifu. Yuhlifuhu. Dan Quran surat Saba. Quran surat Saba juz 22 ayatnya 39. Allah SWT berfirman ngeten, kul, katakan wahai Muhammad, sampai nonang hambaku, sampai nonang umatmu, inna rabbi
yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadih. Gusti Allah, sesungguhnya Tuhanku yabsutu, memanjangkan, jembarno ar-rizqa, jembarno rizki liman yasha'u, bagi hambanya, bagi siapapun yang dikehendakinya, min ibadihi, dari hamba-hambanya. Wayak dirulahu, dan Allah sing nentokno kadare. Setiap orang ki rizkine piro-piro Gusti Allah sing bagi. Wa ma anfaqtum min syai'in, kata Allah, apapun yang kalian keluarkan, yang kalian infakkan, min syai'in, piro-piro ae wis, kata Allah, fahuwa yukhlifuhu, Gusti Allah sing ijoli. Genah lho Pak. Karena itu jangan medit-medit gawe berkorban niku. Mboten cukup Gus, duit kula mboten sampai 2,5 juta. Kalau pingin golek ganjaran, mumpung puncak tanggal 10, kan tanggal 1 sampai 10 bahasane niku ten hadis niku. Niki puncake pas riyo tanggal 11 nih. Kalau pingin angsal ganjaran, tapi gak cukup, gak duit sampai 2,5 juta. Ya napa carane kula angsal ganjaran kurban? Bantu orang lain menjalankan ibadah kurbannya. Kula senes panitia Gus, mboten napa. Nopo lanjengan mampune ya nopo. Ayo duit piro yo? Mboten wonten lek kali 1,5 juta Gus. 100.000 mboten gadah, 100 mawon mboten gadah. Pun di bawah limit kula niki. Seumpamane lho ya. Piro yo pean? Lek lintune pun kecukupan, damel pulsa pun wonten, damel mangan sampai dino tasrek pun wonten, damel ngeten wonten kae. Susuke piro? Kantun 20.000 wonten niki. Kira-kira yo 20.000 gawe tuku kresek cukup gak? Angsal pinten? Kresek tanggung niki lho angsal pinten kira-kira lek 20.000? Pinten? Sedoso pak. Ya iku yo nyumbang kresek. Panitia kurban tak sumbang kresek. Gawe bungkusi daging. Ya. Cek nih sampean gak nopo? Karena ada sebagian panitia kurban itu menerima hewan kurban nyel tanpa ada tambahan biaya operasional. Alhamdulillah dengan kula mriki wonten biaya operasional. Sing kate kurban wedhus diminta tambahan biaya berapa ribu. Niki damel bayari sing bele, damel nukono kresek, damel ngekeki arek-arek sing golekno suket iku. Gawe arek-arek sing jaga wedhus bengi-bengi mecicil kene kate colong wong. Nggih, saken kene kopi kene. Lha iku dari uang operasional tadi. Lho mboten saged ta mundhuten masjid. Wong kurbane panitiane ya sebagian takmir masjid, wedhuse dekek ngarepe masjid. Mboten pareng, Pak. Kurban bukan ibadah masjid. Ndak boleh ngambil dari kas masjid. Bahkan kalau nanti nyembelih ngarepe masjid, matun niku ngresiki kok mendet tuyone masjid, maka panitia kurban wajib ngenteni banyu. Mboten pareng, itu bukan ibadah masjid. Kurban ini bukan ibadah yang berhubungan dengan masjid. Maka ndak boleh pakai hartanya masjid. Nggih banyu ya kudu yes piro-piro kayak ono nyemplung ono kotak amal gawe ijole banyu mau. Ngoten. Mari gawe acara kurban terus napa? Umami terus masjidnya ambune lebus, ngeten. Biasanya sing jamaah maghrib ku sampai 3 sof. Gara-gara isuk mari gawe mbele, sak sof gak kebek. Wah iki gara-gara mbele, harus ganti rugi. Opo sing garai? Gak gelem jamaah. Ambune iki nggih panitia kudu nekono semprotan, semproti kabeh. Cari gelem balik maneh wong jamaah iki gara-gara awan mbele nek ngarep tanggung jawab. Intinya ndak boleh pakai uang masjid, maka dibutuhkan tambahan biaya operasional tadi. Ngoten. Lah, Ayub dalam hal ini kula senes panitia Gus. Cuma masih banyak orang yang tidak tahu tentang hal seperti ini. Kersane tiang-tiang mboten nglampahi dosa. Panitia atau orang yang kurban niku mboten nglakoni dosa sampai mendet arto-arto sing bukan haknya tadi. Wis tak sumbang. Meneng-menengan, pengen ngomong oleh gak ngomong oleh ya. Ya. Kalau nyumbang kresek cahakul terus masjid Nur ningali
Niki pas wae beleh tiang-tiang sarapane yok nopo? Dijukukno teko wedhus seumpamane. Wedhuse sinten? Wedhus kurban lho mboten pareng. Wong gurung dibagekno kok wis dijukuk dhisik. Lho jatahku panitia, Mas yo jatahe jenengan. Wong gurung dibagekno nang liyane kok wis njukuk dhisik gak oleh. Oh iki ana wedhus siji wedhus sedekah iki. Ya. Ada kambing sedekah, ada atau kambing hadiah, intinya bukan kurban. Saking pundi, Pak? Iku ono perusahaan, ono toko nopo semane tempat iku, di tongan, di jagalan ono toko bangunan, iki kurbane toko bangunan, ndak sah. Wedhus kok atas nama toko bangunan, atas nama wong siji sah, iki atas nama toko bangunan. Toko bangunan di sini tiang pinten, tiang sedoso, gak sah. Berarti trimon gak apa-apa, hadiah iku statusnya. Berarti dibeli dhisik oleh, dimasak dhisik oleh. Dan ini cakul, kan wedhus-wedhus hadiah, gak ono, sedekah gak ono. Ya apa sarapane panitia? Mbuh aku ya apa? Panitia yang pinten? 20. Insyaallah sarapan kula sing nanggung. Jatah piro? Kula saged nanggung tiang kali. Rong bungkus tok. Wong 20 nggih kula patosaken liyane tangga kula iki-ikane. Ayo aku tak iki lho nggih sarapan panitia loro. Ayo ketemu Pak Breng sama nyumbang piro? Aku sak bungkus ae iku lho. Iya wis sak bungkus kelompokaken. Itu kita dapat pahala yang sama. Seperti panitia wau. Masih dengan mboten panitia tertulis, bantu ngoten niku proses ibadah. Berapa paling kita dapatkan? Ngapunten. Panitia atau sing ngumpulaken wedhus jenengan bantu angsale pinten wedhus. Cakul maringi sarapan damel panitia Masjid Nur seumpami. Masjid Nur angsal pinten? Angsal wedhus kali doso sapi 10. Berarti ganjarane Cak Hakul wedhus 20 sapi 10. Penak rek modal 2 bungkus entuk ganjaran wedhus 20 sapi 10. Iki sing duwe lah kalah ganjaran kali Cak Hakul mboten asline. Kalau orang yang bantu termasuk panitia resmi, mereka bisa mendapatkan pahala sebanyak hewan yang diurusi. Tapi kalau pemilik hewan bisa lebih daripada itu. Contoh wedhus. Kula mbeta wedhus ten Ayub status panitia ten mriki ten pondok. Yuk iki wedhusku kurban ndek kene ndek pondok. Sapa panitiae? Kula Gus. Anu ya, kurban sunah iki. Nggih. Boleh saya omongkan ke Ayub atau cukup saya sendiri? Saya sendiri ten ati napa ten keluarga kula. Ya Allah, niki kurban kula tahun niki atas nama saya yang pahalanya untuk saya sekeluarga. Wedhuse mek siji, kula sak keluarga tiyang 7, berarti koyok-koyok kula kurban wedhus 7. Niku lek keluarga kula tok. Lek kula ngoten niki keluarga besar kula kali estri. Maksude ganjarane gawe aku ya keluargaku mesti mbak-mbakku, mas-masku, abuyaku, umiku, pokoknya keluarga besarku ambek keluargane bojoku keluarga besari. Karek ngepingaken, Pak. Niku lek keluarga kula kali keluargane rakyat kula tok. Lek kula ngomong niki ganjarane damel bani kula tambah wake maneh. Cakul ten Jemboran apa Pak RT, Pak RW. Wah, sekretaris RT. Seumpama niki. Katakan Pak Akul niki RT ini seumpami. Beto wedhus ten langgar wonten pengumpulan hewan kurban. Ki anu kurbanku iki, kurban sunnah. Atas nama RT ya? Enggak, atas nama pribadi. Ya. Cakul tenati ganjarane tak kekno nang wong sak RT ku. Saniki pertanyaan. Tiang RT ini jenengan tiang pinten Cak Akul? 180 KK. Kira-kira lek personalnya niku tiang pinten? Kira-kira mawon, kasar mawon. Katakan lek sak KK niku wong loro ngoten mawon. Wis ketok moto pinten niku? Pinten? 600 pinten. Cakul nyalap wedhus siji ganjarane gawe sak RT koyok-koyok kurban 600 pinten niku wau.
Si akehan cah akul sing duwe wedhus daripada Ayub sing titip kresek tok niku wau. Entuk piro wedhuse? 20 wedhus ganjarane. Cah akul gawe wong sakmene akeh menang. Tetap menang sing gak ada wedhus. Itu kalau kita bicara ganjaran. Kambing hanya untuk satu orang, tapi untuk pahala bebas. Ya, dalam. Lek tumbase urunan angsal, cuma atas namanya tetap satu. Apa? Nggih, ndak boleh sing urun disebut sedaya mboten pareng. Masalah kurban sunnah. Niki kurban sunnah kula ngoten nah. Mboten. Kurban sunnah itu maksudnya pemilik hewan kurban boleh makan hewan kurbannya maksimal sepertiga. Temriki biasanya wedhus diparingi sikil setunggal. Pareng. Nyuwun lebih ya nopo pareng. Pemilik hewan kurban kalau kurban sunnah biasanya mboten nate kurban kula suwe mboten semerap kula. Kalau terakan dan Mas Edi panitia kurban, nggih, kalau kurban dan gini jenengan Mas Edi. Kalau tiang kacuk kalau kurbannya tapi temeriko tenggane jenengan, ya panitia kurban. Kurban sunnah lo Mas Edi nggih. Mangke kalau kirim Gus sikil setunggal. Umumnya tiang kurban wedhus diparingi sikil setunggal. Terus kalau sanjang dan Mas Edi, jangan tambahi nopoe. Terus Mas Edi sanjang, loh, boten pareng, ten berpundi niku lek wedhus ya sikil siji. Lek kula wonten panitia ngoten kula slentik bathuke. Tok. Ngawut ae sing dhewe wedhus aku sing entokno sampean. Sak karepku aku njaluk apa iku wedhusku. Asal tidak lebih dari sepertiga bagian. Tapi lek kula nyuwun Mas Edi panitia, kula paringi sikil setunggal, mboten purun Mas Edi wong wedhus kula. Kula nyuwun sikil kali ndas wonten niku nopoe. Mas Edi boleh menolak, Gus. Niku luwih kok sepertiga, niku separuh lebih niku kan mboten kurban nunut bele sing wonten. Nggih, ndak boleh. Ngoten. Kalau masalah kesepakatan panitia dikasih satu, monggo. Tapi kalau pemilik hewan minta yang lain atau minta tambah, panitia harus bahasanya harus memberi karena itu yang punya. Asal tidak boleh lebih dari sepertiga niku wau. Mboten minta nggih sesuai kesepakatan umum. Umumnya pinten diparingi sikil siji nggih pun niku tok. Tapi lek minta panitia harus ngasih. Aku gak ru sampean wedhuse sing ndi mau campur dadi siji. Ya dikira-kira ta. Aku njaluk iku lho torpedo siji iku lho seumpamane iku kudu dikeki. Nggih. Gak oleh iki sampean golek embung kok liyane njaluk embung kabeh. Lah sik napa? Engko lek liyane lek iku lak sik kira-kira sih. Iku wis pasti aku njaluk torpedo siji. Cara kok idafeke sing yakin gak iso kalah ambek sing ragu-ragu. Lek iku sik seandainya aku wis bener-bener njaluk. Lek iku kan engko beke, lho sik beke lho, kurang kedadean. Intinya panitia ndak boleh ngelarang. Intinya niku balik ten masalah kurban sunnah. Kurban sunnah maksimal sepertiga diberikan kepada pemilik hewan kurban, sepertiga sodakoh untuk fakir miskin, sepertiga hadiah untuk warga sekitar yang beragama Islam walaupun kaya. Niku lek kurban sunnah. Sing sae, sing awake dhewe mau pinten secukupnya atau sekedarnya, ngapunten sekedarnya. Nggih. Wis aku njaluk titik iki sampean tak kei sikil siji. Gak aku irisno titik ae. Saking tak gawe bakar tak gawe tabarukan niki lho. Golek barokahe napa? Hewan kurban niki lho. Hewan kurban wonten nilaine, Pak. Nggih. Sembuh warang niku wonten ganjarane kurban niku.
Kayak anu tok nyicipi tok aku. Endi sih wedhusku? Iki wedhusku mau ya. Gak ro wedhus sampean sing ndi. Ya wis aku njaluk titik ae. Aja kau kasat kayak sikil. Itu yang paling sae bagi orang yang apa? Berkurban sunnah. Nggih. Terus sisae sak karep sing sisae iki sampean kira nang fakir miskin kenek, kira nang tangga-tangga kenek. Nang fakir miskin berbentuk sedekah, tamlik kepemilikan penuh. Kalau kepada tetangga yang tidak fakir miskin selama dia muslim apa? Hadiah istilahnya. Oh nggih pun. Nggak boleh. Nggak boleh. Napa ya? Nggih. Lek kurban wajib walaupun mboten sanjang kurban wajib enten napa. Lek sing sunnah harus dikatakan. Karena lek mboten dikatakan bisa jadi wajib. Niku resikone. Dan ini terjadi di masyarakat kita sudah bertahun-tahun. Nggih. Kula tenayu panitia mbeta wedhus. Batasan pundi, Gus? Anu yo kayak tenang panitia kurban. Kula panitiane. Oh iya iki kurbanku yo. Niku bisa jadi wajib niku. Nggih, lek kurban wajib pemilik hewan dan orang-orang yang dinafkahi, istri dan anaknya ndak boleh angsal jatah saking kurbane. Mas yo titik. Kata pangan, aku njaluk buntute tok tak gantungan kunci, gak oleh, haram. Wajib niku. Dan ini terjadi di masyarakat kita bertahun-tahun. Ngelek imut, waduh, soalnya direkam kalau mboten mantun nyebut jeneng masjid, jeneng daerah niki. Yang mboten direkam kalau mantun. Kita pernah ngadakan diklat. Formasda ngadakan diklat, waktu itu yang ngisi Ustadz Faris Harul Anam. Gus Safa waktu itu ikut hadir. Kula nggih tumput ngrewangi nganu kopi. Mantun acara selesai sampai malam waktu itu diklatnya. Habis isya kurang lebih sampai jam di atas jam 10 imut kula, setengah 11 sampai jam 11 neng buyar. Tiang-tiang sami wangsul. Panitia langgar sekitar ikut, panitia masjid-masjid sekitar juga diundang ikut. Pun sami wangsul kita jagongan. Ustadz Faris, Gus Safa, kula wonten sinten, wonten Gus Buyung insyaallah sepindah dengan beberapa panitia kurban yang kebetulan juga takmir masjid itu. Ya masih di dalam masjid. Saya masih ingat di dalam masjid. Ngomong takmiri. Ustaz, berarti singen niku masalah ngeten niku dos pundi hukume? Mboten sah niku. Berarti sanes kurban, sanes. Ngoten niku namine napa? Niku dadine kewane daginge daging napa? Daging sedekah niku. Waduh, keliru rek. Lek sing ngeten niku sami mboten sah niku, mboten sah. Langsung kula ningali piyambak ningali pedal niku. Ada satu panitia sepuh, takmir sepuh langsung sirahe diodik. Ya Allah, pirang tahun keliru kabeh iki. Nggih. Keliru kabeh ngurusi kurban, keliru iki. Terus noleh. Ten Ustadz Faris. Ustaz, keliru sedaya pinten-pinten tahun. Nggih berarti. Dosa mboten kula Ustaz. Kula tadi panitia pinten-pinten tahun niki. Kula dosa napa mboten? Nggih, asline. Kok wonten asline barang Ustaz? Lah ya napa? Jenengan mboten semerap. Nggih. Jenengan dereng semerap pun anggap mawon mboten dosa. Waktu anggap mawon mboten dosa, panitia sing sepuh kali panitia pelatihan jajare niku alhamdulillah gak sida dosa. Terus Ustaz Faris kali ngomong rotok kalem, tapi nggih tetep dosa karena gak gelem ngaji. Ustaz lempes maneh panitiane. Lek gak roe gak dosa, gak ngajine sing dosa. Lho ngurusi umat kok. Nggih, ngurusi umat, nyekel amanah, nyekel anu kok gak ono ngajine, gak ono ilmune. Iki hati-hati. Sing kurban mboten dosa, sing dosa nggih sing panitia sing ngurusi ta. Sing ngurusi. Karena bagaimanapun orang yang kurban sudah menyerahkan amanahnya kepada, iki iso dipercaya iki anu iso ngurusi kurban. Kadang kita akan tergiur dengan tulisan, dengan ketokohan, dengan iklan, dengan. Ini saya sering nyikapi. Panitia-panitia kurban itu sering ditulis spanduk menerima dan menyalurkan hewan kurban. Nggih ya. Enak nulisnya.
Karek pesen tok, tulis ono Pak iki masjid iki menerima dan menyalurkan. Ngetik banner gampang. Niku ndak semudah tulisannya, Pak. Menerima itu orang yang menerima ngerti ilmune, amanah, dan dia tahu hewan yang boleh diterima yang bagaimana, yang memenuhi syarat kurban. Gak syukur pokok wedhus urip diterima. Ono wedhus urip rodok pincang-pincang terus motoe ndelewer setunggal ngeten. Oh, gak sae dadi kurban iki. Balekno liyane. Ono kurban cek lemune wetenge diothik, lho kono granjel-granjele, dironsen. Lho ono bayine iki. Wedhus hamil iki. Lho tambah enak samane entuk wedhus loro. Lho gak oleh. Wedhus hamil dikorbano. Ijolno sing liyane ijale. Lho gak oleh ta wedhus wedok dikorbano pareng, cuma sing hamil sing mboten pareng. Ketemu lho ono isine iki, dilungkas delok nang USG dokter kandungan kambing. Oh iki HPL-e 3 dina ngkas iki lahir anake. Oh gak oleh ngomong gurung. Mboten pareng. Jadi menerima itu harus tahu mana yang harus diterima, yang boleh diterima mana. Gampangane panitia kudu ngaji. Nah, kita kadang repot mendekati hari raya kalau ngaji rutinan ten masjid pundi, diundang ten pundi ngaji. Panitiane kan sing melok ngaji, takmire kan sing ngaji. Iki ya opo kate ngajeni sapa iki? Karena mereka ndak punya tanggungan jamaah niki. Sing dipasrahi niki lho. Niku mboten gampang. Menerima kudu ana ilmune. Menyalurkan juga ada ilmunya. Kalau kurban wajib 100% fakir miskin. Pemilik ndak boleh sama sekali. Kalau kurban sunnah secara umum dibagi 3. Sepertiga pemilik, sepertiga sodakoh untuk fakir miskin, sepertiga hadiah untuk warga sekitar yang muslim saja. Pak Breng, non muslim pareng angsal kurban mboten pareng. Sayangi sinten mazhab Syafi'i. Baik mboten pareng panitiane kon ngaji dosa panitiane niku dosa niku anu Gus ustad dosa wis kalau direkam lho tak kanani ustad dosa sampean ngaji sampean panitia nggih niku madhab nopo madhabnya Imam Syafi'i Pak Ustad menawi wonten kaul nyun sewu madhab Syafi'i yang kita ikuti Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Thailand, Asia Tenggara niki kita mengikuti mazhab Syafi'i lewat jalurnya Imam Romli namanya. Sementara Yaman, Oman, Syria, Saudi dan sekitarnya yang bermadzhab Syafi'i mengikuti jalurnya Imam Ibnu Hajar namanya. Sama-sama madzhab Syafi'i. Dan beliau berdua niki dalam memahami pendapatnya Imam Syafi'i ini sering beda pendapat. Imam Ibnu Hajar ngomong ini, Imam Romli ngomong ini, benten. Tapi sami-sami satu madzhab dan sama-sama kuat. Ngapunten nggih. Walaupun kita tiang Indonesia, oh iki jarine Imam Ibnu Hajar gak apa-apa. Kita boleh ikat Imam Ibnu Hajar. Yang diikuti oleh orang-orang Yaman. Boleh. Karena Imam Romli dan Ibnu Hajar dalam mazhab Syafi'i ini sama-sama kuat, Pak. Makanya kita selaku orang-orang yang bermadzhab Syafi'i ini bahasanya boleh takhir, boleh memilih dua orang ini. Beda kalau kita sebutkan imam yang lain, sinten Imam Rafi'i, Imam Nawawi, Imam sinten. Ini ada yang lebih unggul bahasane ngoten. Oleh ono perbedaan ulama iki mbek iki sing dimenangno sing iki, ngoten-ngoten. Tapi kalau Imam Romli sama Imam Ibnu Hajar iki seimbang. Sama kuatnya. Ya. Untuk bab kurban beliau berdua sing biasane berbeda niki sepakat. Kan saged bayangaken, biasane siji sepakat. Nih, nang dindi ware makan bonek itu tukaran ae. Niki sepakat. Ya napa jenengan? Imam Romli dan Imam Ibnu Hajar dalam bab kurban
sepakat daging kurban tidak boleh secara mutlak diberikan kepada orang non muslim. Sepakat jenengan. Niku kaul muktamad, kaul kuat niku. Ono ustad gak apa-apa, ono kaul. Berarti kaulnya ndak muktamad, bukan kaul yang kuat. Lah kita dalam menyampaikan, mengajarkan ke orang secara umum, tidak hanya mengajarkan tapi juga mengamalkan, kita pakai pendapat yang kuat. Ngoten, mboten pareng ustad gampang no, gak apa-apa, gak apa-apa. Hati-hati. Tiang sing gampang no ngeten hati-hati. Ustad niku modoke suwe, hati-hati jenengan. Gak oleh koyo ngono iku, ngentengno koyo ngono iku. Nggih. Bahasane ngoten. Lah yo nopo? Toleransi. Kalau alasan toleransi, agama sudah mengatur ini toleransi ala nabi. Nah, sampun kedhuwuren Gus Nabi nggih pun. Gini gua Imam Romli dan Imam Ibnu Hajar. Niku imam madhab niku. Nggih. Niki ustad wonten lah, ustate kira-kira luweh pinter, luweh alim, luweh soleh saking Imam Ibnu Hajar dan Imam Romli dah. Ngoten mawon nek kula. Saaken Gus, sak kampung 160 kakak ada non muslim satu, liyane tonggo-tonggo ketok niki nggih saaken tiangi-tiangi ngaplu ngeten. Yok nopo? Pakai jalan tengah. Ada biaya operasional atau mungkin ada ahniya yang soge ten kampung mriku, atau mungkin Pak RT ini atau ten jenengan ten Cak Hakul sekretaris RT niku wau kan sanjang Cak Hakul sawan gak saaken ana wong iku saaken asline yo gak oleh yo apa carane tukokno daging nek gadang ae, daging wedhus nek gadang masih yo bobote mboten sami kali sing dibagekaken, tapi lek iso kreseke podo, lek nggih kresek lorek ono kresek lorek bisa. Cek nih koyok-koyok niku daging kurban. Jenengan paringi mboten napa, tapi daging yang beli di gadang, jangan daging yang dari hewan kurban. Ngoten lho nggih. Karena daging yang dari hewan kurban niki ibadah sunnah muakkadah, Pak. Sing ganjarane gede. Kanjeng Nabi ten hadis niku ngitung hewan kurban niku sing mengandung ganjaran senes dagingnya tok lho. Nggih ya? Sampai kata Rasulullah dalam satu hadis. Nggih, cekaken jenengan hadis e. Ngeten. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, Pak. Nggih. Wa inna dama, sesungguhnya darahnya hewan kurban ya layaqo minallahi bimakanin qabla yaqo'a minal ardi, sesungguhnya darah yang mengalir yang menetes dari hewan kurban sebelum jatuh ke tanah sesungguhnya dia akan jatuh ke tempat yang baik di sisi Allah. Kan sakit bayangkan ketini dereng netes ten lemah niku kali Gusti Allah wis ditempatno di tempat yang baik di sisinya sinten Gusti Allah genah lho niku gede lho, padahal gede kan mboten dikonsumsi, mboten dibagekaken ya. Maka kata Rasulullah fatibu biha nafsan, makanya lek kurban golek sing apik no, sing lemu sing gede, karena kurban juga itu nanti ten hadis niki bahasanya kurban itu innaha la ta'ti yaumal qiyamati bikuruniha wa tlafiha. Apa manten-manten keterangan bahwasannya kurban itu nanti akan digunakan oleh orang yang kurban sebagai kendaraan melewati sirotol mustaqim, pucuke sirotol mustaqim telaga Kautsar, ngandape sirotol mustaqim neraka jahanam. Lek nyampe berarti tembus surga, lek mboten nyampe kepreset nggih nyemplung neraka. Niku sirotol mustaqim. Lah kurban gunanya untuk napa? Kendaraan. Makanya Kanjeng Nabi golek sing lemu, sing tenggina, sing dempal, sing mlayune iso banter cepet ngoten.
coklat sing krempeng lemes ngene. Kok tumpaki kepreset kon tiba kok. Nah, awake gak tiba peduse sing tiba tambah loro-lorone nyemplung kabeh. Bahasane ngoten. Dalem. Nggih. Menawi keterangan tenanu mboten pareng. Tasik mboten pareng. Niki riyayane tiyang Islam. Riyayane tiyang Islam. Ngantos ngoten, Pak. Ketat, Pak. Niki ibadah niki soalnya. Benten dengan jenengan tumbas piyambak. Jenengan pun kurban. Terus seakan rek tonggoku jajar oma bla, oh, jajar oma pas. Ono opo-opo aku sering dikei. Lampu omaku pedot dikekno nang aku. Gentengku rusak ditandani. Ya opo iki? Gini ku wae sing gampang. Jenengan tumbas daging sanes. Jenengan paringaken niku langkung aman. Ndak ada perbedaan pendapat. Niku paling aman niku punan. Nih, lak mindon gaweni lho. Salah sapa mindon gaweni sampean kei lho sampean gak dosa. Kok bingung? Toleransi ala Nabi seperti itu. Mau kalau ngomong Nabi ngoten. Napa? Kalau akekoh nggih insyaallah. Akekoh cuma bahasanya ngeten lek akekoh dalam kondisi mateng ya. Memberikannya dalam kondisi mateng. Diberikan kepada non muslim bagaimana? Insyaallah mboten napa lek akekoh. Cuma afdolnya untuk orang Islam. Khususnya orang Islam yang sekiranya bisa mendoakan anak kita. Sing luwih afdol lek akeh kok ngoten. Sampun masuk wong Islam sampun Islam sembarangan. Lek saged sing oh iki lho masyaallah. Kekno lek jenengan sing gampang, ngan paringaken lare pondok lek akeh kok gampang wis. Nggih, lek pondok insyaallah nggih sak ndelewere nggih sik ibadah nggih sik syariate sik kejaga. Lek wonten akeh arek pondok sinten sing diakei atas nama fulan wis dongakno muga-muga yang nanda dikasih ini Al-Fatihah sak pondok sret arek 300 aman punan. Dengan terus sekedar lek tangga-tangga sekitar mboten masalah lah kayak bungkusan akekah cucu kami akekah anak kami semoga diwaca. Tapi lek umum ten dalan-dalan terus wis pokoke lah Islam masih dikei gak apa-apa mboten karuan. Itu sego wis pangan mboten tingali bungkusi. Oh foto arek cilik lucune rek. Oh wis mari suwek buak punan. Mangan intine mangan intine. Ngoten. Bahasanya lebih baik pada orang Islam yang jelas. Bahasanya ngoten. Napa Pak Teguh? Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar saged kados tiyang lempar jumroh ngoten. Atau wonten malih bismillahi nggih wonten niku. Sedap-sedap kula maos ten hadis niku. Bismillahi Allahumma taqabbal. Bismillah tok. Bismillahi Allahumma taqabbal. Bismillah dengan menyebut nama Allah. Allahumma ya Allah taqabbal. Jangan terami Gusti. Mboten Ar-Rahmanir Rahim. Niku lek sing oh mboten lek dengan artos sing ngoten mboten. Kalau nyembelih harus bismillah malahan. Harus bismillah. Nggih, beleh niku syaratnya kudu Islam. Terus beleh kudu bismillah. Tiang Islam beleh mboten bismillah, batang dadose, Pak, haram malahan. Masih tiang Islam kudu bismillah mancen. Cuma senes bismillahirrahmanirrahim. Nggih, bismillah ngoten mawon. Bismillahi taqabbal. Kalau kurban bismillahi Allahumma taqabbal. Kalau kita menyembelih sendiri, kak aku nyembelih petik gawe meneh mangan. Bismillah ngoten tok. Bismillah Allahu Akbar nggih mboten napa. Bismillah niku mawon pun mboten napa, tapi mboten sak Rahmanir-Rahim. Nggih dungane ngoten. Napa niku Mas Dewa dereng mantun kula. Napa? Oh nggih lha niku jawabane niku.
Mboten sih dereng ini wono apa wonten pertanyaan kula insyaallah dereng tuntas aku jawabane. Oh nggih. Bedanya ngeten. Beli kambingnya urunan mboten apa oh. Cuma waktu niat kurbannya tetap satu orang. Kambing nggih. Arisan boleh, arisan kurban boleh. Gampangane ngeten pun. Wedhus lurus tengah. Kula nggak ada harta 2 juta. Pingin kurban tapi gak cukup duit 2 juta. Yup kan gak sak kenang aku ayo pingin kurban aku yup ibadah yup ganjarane wake yup. Sing ayub sami Gus kula mboten gak ada harta Gus. Kula sing kepingin cuma mboten kula sumbang pun. Piro yup? Kula sumbang 50 purun nah. Gak apa-apa yup lumayan. Terus wonten tiyang sanes, kula tambahi 50, kula tambahi 100 sampai genep 2,5 juta. Bisa buat beli hewan kurban. Saya belikan untuk kurban, tapi bukan mengatasnamakan iki kurbanku urunan karo Ayub karo Ani karo ngene karo. Lah niku mboten salah. Tetap saya mengatakan ini kurban saya. Duit itu kok endi? Lho wis ya untuk kok urunan. Berarti atas nama urunan. Ndak atas nama aku. Tetap satu orang kalau kambing. Gampangane ten sekolah-sekolah niku wonten Gus urunan kurban 20.000-an ditukono wedhus siji. Niku kurban apa mboten? Mboten. Kecuali waktu beleh iki kurban urunane arek-arek sekolah, iki kurban atas nama aku, wali kelase. Baru kurbannya sah. Cuma dolim ngakali arek cilik niku wau. Wali kelas ngakali arek cilik, gak duwe arek cilik-cilik kon bayar 20.000-an gawe awake dhewe beling kaya ngoten niku. Nggih. Lek pareng wis. Contoh lain. Bagaimana hukum kurban untuk orang lain? Ningali, tiange sik urip napa wis mati? Sik urip Gus, meneng-meneng. Kalau meneng-meneng tuku wedhus, kula sangitan masjid. Niki kurbane Ayub. Padahal kula mboten ngomong ten Ayub, mboten izin. Mboten bareng, Pak. Ndak jadi kurbannya Ayub, ndak jadi kurban saya. Duit kula sing numbasaken wedhus kula. Cuma kula ngomong ten Cak Hakul panitia, Cak Hakul niki kurbane Ayub. Tapi kula mboten sanjang ten Ayub. Alasane sedekah siri. Ayub tak kei ganjaran tapi gak ngetarani. Mboten kan saya tapi kudu wonten ilmune. Itu nanti jadinya bukan kurban saya, bukan kurbane Ayub. Terus wedhuse kok nopo? Halal tapi jatuhnya sedekah. Sedekah kali kurban ganjarane kewadahan kurban tebe, Pak. Pokok kurban sing mboten sah niku dadi sedekah. Intine ngoten. Ganjarane tebe, apa ben nemen tebe. Nggih. Ya niku lho niki bahasane damel kendaraan. Kalau orangnya sudah mati bagaimana Gus kita berkorban untuk orang yang mati? Boleh, tapi tidak sunnah. Boleh tapi tidak sunnah. Sing sunnah yok nopo? Lek wonten wasiat. Wasiat niku nopo permintaan tok termasuk keinginan. Kan tiang sepai singen nanti pesen awakmu kabeh kula wis gedhe kabeh bisa nyambut gawe kabeh. Tolong boleh sekali-sekali bapakmu iki kurbanno, kurang tahu kurban belas bapak saumur pingin kurban. Nggih. Nggih Pak, insyaallah Pak. Sampai bapake sedo dereng keturunan kurban. Maka si anak wajib, malah bahasane wajib melaksanakan wasiat ketika mampu. Atau bapak kita nggak ada karep. Aku pengen kurban tahun ini tapi gak cukup duitku. Tahun ngajeng ngoten malih, tahun ngajeng ngoten sampai sedo nih. Akhirnya dengan waktu kurban jagongan kali dulur-dulure sak keluarga wong papat, dulur kandung. Aku lek kurban ngene iki eling bapak biyen ku senengane ngomong ngono. Aku pengen kurban gak cukup duitku dadakno. Oh iya aku tahu krungu pisan, aku tahu yang papat sanjang, aku tahu krungu pisan. Terus ya apa? Ayo dikurbanno ae bapak.
Nggih. Lho gak tahu ngongkon bapak keinginan kurban, maka kita sebagai anak yang berbakti kita boleh kurban untuk atas nama bapak. Gak cukup kon duit piro dik? 1 juta, kon 1 juta, 1 juta, 1 juta, 4 juta. Lek 1 jutaan kan wedhus 1 jutaan, tapi lek 4 juta iso entuk wedhus kawedhe lemu. Ya apa? Urunane wis. Urunan 1 jutaan 4 anak. Kurban untuk almarhum bapak. Bolehkah? Boleh. Lek jenengan niku urunan niki kurbane anak-anake almarhum boten pareng karena empat orang. Tapi ini kurban untuk almarhum pareng karena 1 orang. Saged dipahami nggih? Ngaten. Atus urunan nopo pareng? Pareng. Arisan pareng. Entuke 4 juta jamaah gubuk ben seminggu sekali. Nopo? Piroan yuk? Ayo gaya arisan nah. 50.000 seumpami. Waduh niki ketemu ningali jamaah iku saged ketemu setahun sepisan dikopiok semene ngopiok. Wah, tahun iki jenenge Ayub sing metu, Ayub. Boleh. Boleh wong urunane sak jamaah pareng-pareng. Tahun depan metu Cak Hakul. Lho kok Ayub maneh? Wah, iki korupsi iki jenenge dilepokno maneh. Gak oleh wisan tahun wingi. Saiki Cak Hakul pareng. Hukum arisan kurban boleh. Tapi tetap atas nama 1 orang, lembaga, perusahaan, tuku, ndak boleh. Kadang-kadang kalau ngoten jamaah tanglet ngoten, jamaah pundi Pak Teguh, nggih ya, no? Ngoten jamaah sanjang kalau ngoten pas ngaji Tanah Rosid nih, ngoten tiang maringi saking biasanya singen ngoten tuku nopo, kita mboten nyebut merek lah, wonten tuku sekitaran Kacuk niki. Ini dari pimpinan. Apakah boleh terima? Boleh. Kewan urip boleh. Jatuhnya sedekah atau hadiah. Ngoten. Nggih, ngoten niku hadiah. Napa ya? Boleh. Bukan kurban kok. Wonten 1 daerah celak mriki. Kula wau nembe ngaos ten mriku. Tahun kemarin tanglet Gus, tiang mriki niki celak perumahan Gus. Masya Allah, kerukunan umat beragama saya. Ngoten Pak Breng. Sing kula contohaken kadoten jenengan niku non muslim tadi. Jadi di tempat kami ini Gus, ada 1-2 orang non muslim itu buahnya baik dengan kita warga sini. Bahkan kalau kurban mereka datang sambil bawa kambing. Non muslim beto wedhus. Nggih, sing setunggale ngapunten. Non muslim dan Cina yang satunya. Tapi sama-sama baik tiang kali niki. Setunggal non muslim tapi Jawa, setunggal non muslim Cina. Niku setiap Idul Adha ke masjid beto wedhus. Ini kurban saya ya. Ya napa hukume Gus ngoten niku? Panitia, jenengan trimo. Karena rupa hewan urip, lek hewane wis mati. Niki wau nembe kula beleh, aja diterima, haram karena yang beleh non muslim. Atau wis diencel-encel taman wis dibungkusi. Tadi ndak tahu beleh sana ini tak kasih. Loh jelas. Tak tukokno, tuku ndek endi sampean kudu diperjelas niku. Kalau mati, kalau hidup terima. Statusnya bisa hadiah. Karena sedekah non muslim ndak seneng sedekah, Pak. Sedekah niku mengandung ganjaran, Pak. Lah yang muslim mboten ada, non muslim tidak dapat ganjaran. Maka namanya hadiah. Trami. Mangke dibagiaken non muslim juga. Ndak boleh kalau kurban. Lah niki lho wonten hadiah. Nggih niku mawon sing jenengan beleh dibagikan kepada non muslim. Mungkin ya kula husnudon ten warganya Pak Breng yang katanya Ustadz tadi saya husnudon. Bisa jadi ustadznya seakan rek toleransi, aku tak tuku wedhus tapi gak tak niati kurban, tak niati hadiah gawe wong-wong kampung. Iku ae sing dibeleh dibagekno. Ngene ku saged ta niku. Intinya bukan kurban intinya. Kurban itu dari orang Islam untuk orang Islam. Dari awal mutlak. Nggih. Menawi korban utang riyin ngoten ya. Muajalan. Gelek saking Gurung oleh rezeki iki bulan ngarep rezeki aku utang sik tak bayar bulan ngarep. nggih lek
gelek tiangnya ridho nggih mboten napa maksud asline. Walaupun aslinya ndak sunnah ya. Ndak sunnah karena oh nggih, lek saged ditentukan nggih mboten napa. Oh. Aku bayarane lek delok tanggale bayaranku engko nggih Sabtu iku pas tanggal 13 Dzulhijjah itu bayaran ndang golek wedhus ndang ngene waduh engko dadi gak sabarang aku. Yo nyilih dhisik pasti ya sampean Sabtu bayaran. Iya piro bayarane? 4 juta beres aman. Nggih. Bare piro? 500.000 ya gak entuk 500.000 wedhus sampean kate utang barang sampean. Berarti kita tidak sunnah kurban. Ndak punya saah tadi saah itu keluasan rezeki. Ngoten. Nggih selek saged ngoten intinya lek kita enggak ada keluasan rezeki bismillah pun. Kula tahadduts bin nikmah nyeritaken nikmati Gusti Allah. Ngapunten nggih, lek ngaosi rada suwe. Kula ngeten griya nggih dinten silaturahmi alumni niki wonten ngaos malih ngoten niki. Menisan kula niki. Lek kurbane setahun sepisan. Nggih. Tahadduts nyeritaken nikmati Gusti Allah. Beberapa waktu yang lalu istri saya sanjang ten kula, "Mas, kula enggak ada tabungan." Alhamdulillah, Dek. Menawi benjing jenengan butuh kula urun tabungan kula, Mas. Kaya apa paling aku butuh kaya apa? Menawi jenengan badhe ngecor ngriya. Saestu, rata kula sanjang ngoten. Bek ngriyane badhe dicor malih tingkat 2. Nggih. Oh iya, ngono. Kula sing kula tangleti, kula iseng kula. Piro sih tabungan peyan niku piro? Ya, alhamdulillah niki sampun terkumpul gangsal juta. Ya suwi lek gawe ngecor 5 juta. Mas yo tak tambahi ya mek nyelempit tok ya entuk semen entuk piro suwi Dek ngono. Ayo, nggih kan kula mboten semerap. Ya wis, kan salahe wong gak ngerti. Ya wis ane wis simpenen ae wis. Kula ngoten. Simpen bae iso gawe butuh liyane. Nggih. Mantun sanjang ngoten terus ini ten kamar. Terus kalau medal ten ruang tamu, ngomong-ngomong rakyat kalau ningali HP. Wonten iklan kurban. Mas, wonten kurban iklan kurban. Iya, nggak kurban akeh iklan. Mboten niki anu kurban di Tarim Hadramut. Asik, Mas. Teko sapa ndelok, kula tingali. Oh iya iki Pondok Habib Jindan nih Al-Fahriya iki Jakarta iki. Nggih. Ndelok pilihane. Apa kambing, sapi, unta lho ono unta ya barang rek. Kula tingali kambing tipe A 4 juta. Ningali bobot. Nggih, ningali bobot 32. Kambing seberat 32 kilo. Napa? 4 juta. Kambing seberat 25 kilo 3,5. Kambing seberat pinten kilo 3 juta. Ada tipe A, B, C. Sapi ada tipe A, tipe B. Terus yang ngandap unta kolektif 7 orang masing-masing 3 juta. Wah, wonten unta, Mas. Ya napa, Mas? Tabungan kula damel kurban nah, kula meneng dilut. Cukup, Dik, kurbano. Langsung ngoten. Mboten apa, gak apa-apa duwe pean. Atas nama jenengan, aku wis tahu kurban. Pean wis tahu, derek kurban pean ae. Betul saya katakan ngoten. Kurban, wong duwe pean ya pean kurban. Nggih Mas, lek saged anu mawon Mas nggih, monggo Mas. Tiang kali niki nabung didik-didik lek saged setiap tahun kurban. Sing durung tahu kurban dikurbani. Jangan pun nate wis, berarti sakniki tahun kula. Menawi tahun ngajeng saged anak-anak. Lah kula waktu jagongan ten ruang tamu niku yuga kula ngempal ten mriku. Oh ya wis, dijak musyawarah ngoten. Iya wis. Menisan. Ya sudah. Zara tahun ini Uma nggih. Tahun depan Zara sing kurban insyaallah. Muga-muga ana rezeki iso gawe tuku kurban buat Zara. Anak kula tanglet. Kurban niku napa Bu ya? Kurban itu apa Bu ya? Kurban itu hewan yang disembelih di hari raya yang ya napa mahamaken lare alit kelas tunggal SD niki ya napa? Yang nanti sama Zahra itu buat kendaraan ke surga. Kalau ngoten, kalau mboten kendaraan melewati sirot, mangke tanglet malih sirot sinten, sirot cak pondok nih malih ngoten tambahan timbange tambah dawa, sing gampang ae kendaraan menuju surga. Ini Uma insyaallah pingin kurban unta. Zara besok kalau masuk surga pingin naik apa? Ngaraken ngoten. Unta.
Yang ada apa Buya? Hewan yang bisa dinaiki ke surga apa? Ada kambing yang ada sungune, onok domba, ada sapi, ada unta. Zara pingin naik apa? Unta Buya? Ya insya Allah tahun depan ya unta. Aku kalau tenang itu loh, mah iling-ilingin Zara unta. Lalu rezeki tahun ngarep kurban unta. Zainab anak kedua, Nap, kan pingin naik apa Nap kalau ke surga Nap? Kakak tadi apa? Unta. Ya aku ya unta pisan. Ya wes unta. Zaid anak ketiga jalan. Zaid ya tulinan motor-motoran lu kadang-kadang cuek ngoten le jaler biasa. Zaid ini loh Uma kakak Inap kalau ke surga mau naik unta. Zaid mau naik apa? Jawab ke atas jenengan niku wau. Gajah boleh ya Bu ya? Ndak boleh gajah, ndak ono gajah. Ingene gajah kula eling anak kula malehan. Anak kula nggih saja ngoten. Gajah ndak ada gajah. Anu Bu ya, Brachio. Ingene dolan dinosaurus. Brachiosaurus Bu ya, leher panjang. Ndak ada nak, ndak ada, nanti ndak masuk surga niku. Yang ada gitu T-Rex barang sebelum sering dolan dinosaurus. Yang ada kambing, sapi atau unta. Uma, kakak naik unta. Zaid pengen naik apa? Unta juga. Unta Bu ya, unta kebesaran. Zaid kambingnya wis, ya wis. Sudah menentukan. Sambil ngoten niku menanamkan dan kita melatih. Saya dipahami nggih. Memberikan dorongan kepada anak, penanaman sejak dini tentang surga neraka, tentang pentingnya kurban, tentang titik-titik mawon sing kira-kira saged dipahami. Makanya bismillah pun. Alhamdulillah, kalau sekali lagi tahadduts bin nikmah. Gusti Allah sampun dawuh wa amma bi ni'mati rabbika fahadits, nikmati Tuhanmu fahadits, critakno dalam rangka syukur, dalam rangka mungkin bisa apa? Memancing orang lain untuk bisa mendapatkan nikmat yang sama. Nikmat yang sama masih nopo? Nikmat ibadah, ngoten lho Pak. Mboten niat pamer mboten. Sekali lagi kalau mboten niat pamer. Nembih niki wau. Balik Mas pun dihubungnya, iya lali aku, iya lali. Nembih niki wau kasih ngeten mriki kula nembih kirim transfer 3 juta napa kurban unta atas nama istri saya, binti siapa, Malang Jawa Timur. Pun ngantun. Karena tentara mereka soalnya unta. Lapon Dek, kan pean kok milih unta. Sayangnya kurban itu sing paling saya unta Mas. Ya mesti aja karena unta bobotnya lebih besar daripada sapi. Gak alasannya pean kok terus kalau tak ngerti lihat kalau apa kok di sini tarim nih gua. Misalnya untone wontene tentarim. Mriki larang Mas, wontene tentaman safari mriki larang tuh unta dek kene. Dek kono 3 juta ping 3 selikur sik ketemu sekan. Padha karo regane sapi. Iya bener pean pinter pean iki. Terus nggih Mas, jenengan coba nate tentarim. Kula saestu Mas, kula niki kepengin tentarim Mas. Cuma dereng wonten biayae. Sik nabung-nabung sik dereng nutut, sakniki sementara kula nunut kurbane dhisik sing tak kirim ndek tarim. Cerdas pean Dik, cerdas. Kula akoni pinter pean. Pemikiran pean pinter sampe koyo ngene iku. Nggih. Lah niki kula sampaikan jenengan, maksud kula jenengan niku kersane wonten pilihan. Ngoten. Mas Nur, mboten Gus, kula tak damel tiyang sekitar kula mawon, kathah keluarga kula anu kula kurban sunah. Monggo. Cuma carane kados niku wau. Wedhus siji ganjarane Gusti damel tiyang sak kampung. Lho, tambah kata. Oh, ndek tarim saaken karena di sana ya ada kelaparan, ada orang miskin dan saya yakin temriko ahli ibadah sedaya Pak tiyang tarim. Ya, alasannya juga karena itu. Kurang Gus, kula pin ganjaran sing kuwatah. Gampil, jangan belgo safa kok bingung. Ya, Mas Edi, kan belgo safa. Gus, artine kan tasik wonten nah. Tasik wonten Mas Edi nopo kula titip niku bahasane kan utang jenengan riyin jenengan tumbasaken wedhus kurban atas nama saya. Podo-podo kula mboten mungkin mangan daginge, kurban wajib mawon Gus. Berarti seluruhnya untuk fakir miskin di kota Mekah. Kan mboten mungkin aku dengan beto pinten kilo siji beto ten Indonesia tambal kula jatah kula kurban sunah. Lah apa aku padha-padha nggo zam-zam jadi Gus apa. Nggih pun kurban wajib mawon dengan niati kula titip saya wakil taukil napa
mewakilkan jenengan Gus Afa untuk membelikan kambing untuk kurban saya yang uangnya jenengan utangi. Nomor kali saya wakil panjenengan yang meniatkan kurban saya. Karena niat sak lagi dereng saged karena kambingnya dereng tumbas. Duwe nggih sik dereng niku wau. Kula mundhut sisik ATM niki nggih pun wis duwe utang ya. Saya takwilnya 2. Wakil membelikan dan wakil meniatkan. Niki kata salah kaprah Pak tiang-tiang. Ngelek panitia kurban menerima menyalurkan hewan kurban nyel aman jenengan. Tapi lek sing diparingi menerima menyalurkan dan mau mencarikan kambing seharga sekian, sapi seharga sekian, repot jenengan niku. Ngan melosoro panitia asli nih, ngan kalau panitia nggih ngan melosoro awake dhewe. Nopo? Itu butuh wakil niku. Butuh taukil. Sing mantun setor Pak Teguh setor Mas Edi, Mas aku urun piro sapi 3,5 Pak Teguh. Aku wis transfer 3,5. Pun ngoten tok, dereng. Wis niat Pak Teguh, wis tak niati kurbanku iku, kurban sunah aku, sunah. Eling-eling lho ya, sunah. Aku kayak ono nggo akeh bakso yo pahami Pak Teguh. Apakah sah? Ndak sah. Karena hewannya belum ada. Ya napa badhe niat lek hewane dereng enek. Kecuali Mas Edi sampun tumbas atau sampun pitung wonten sapi dinyang-nyang piro iki dadine. Wis nang sampean 18 sae Mas Edi. Sanjang. Waduh, aku golek kesel-kesel rono-rono, tak badeni mbek aku. Sanjang ten warga Gubuk Bambu. Gubuk Bambu aku nemu sapi murah iki, ndek-ndek selikur aku nemu 19 padahal 18. Seupami pareng ah? Pareng badeni. Nggih. Ya apa? Sapa sing kate kurban sapi urunan wong 7. Piro berarti Mas Edi? Yo hitungan dhewe 19 dibagi 7 piro? Piro yo? Lek 14 ae loro 14 pinten? 14 tambah 5 bagi 7 piro? Ra langkung 800 ngoten nah. Nggih, berarti 2.800.000. Pikire wong-wong lumayan ndek-ndek 3 juta. Kadang ngacak 200 ngoten. Ya wis, ya Mas Edi, 2.800.000 lho. Iya 2.800.000. Niku aman. Karena sapinya sudah dapat walaupun dereng diambil. Nyen pun pitung wisan. Kugul ngelumpuk langsung tak bayar iki. Nggih, aman. Tapi leren golek no sik pengumuman tulisan niki repot jenengan. Wonten taukil niku barang lho. Makanya lek wonten ya urunan niati sakniki dereng sapine dereng wonten. Mangke lek pun angsal jangan kula hubungi Pak Teguh. Siap. Sapi angsal Pak Teguh dihubungi. Pak Teguh, sapine pun wonten ten masjid. Ya napa niki? Jenengan waktu mbeleh mriki kula tak klesetan riyo. Nggih pun wakil ten kula nggih niate. Nggih pun pasrah dengan Mas Edi. Pokok jatahku ojo lali lho ya, gawe bakso iku mau. Siap. Kobil tu selesai. Tapi lek mboten ngoten nih, mboten sah, gak jadi kurban malah jadi sedekah. Kula kan iki mboten usah sing urunan dhuwit, sing barang lho. Kula pasrah wedhus kula ten Ayub sebagai panitia. Cak Hakul mboten wonten ten mriku, nggih panitia pisan, cuma mboten wonten ten mriku. Ketua panitiane. Waktu penyembelihan Ayub mboten wonten, Cak Hakul sing wonten. Sing niat Cak Hakul wis kertas wis dikekno aku kabeh mbek Ayub. Kurban atas nama Gus Udin. Mboten sah. Lah kula tau kiliten Ayub kok sing ngerjakno Cak Hakul niate. Apalagi kula tau kiliten Ayub panitia mboten niat. Sing niat tukang jagal, tambah mboten karu-karuan. Gini ku sing kula critaken ten wau sing masjid, lu keliru kabeh rek pirang tahun nggih gara-gara niku. Pasrahe ten sinten, sing niat sinten. Mboten karu-karuan, Pak. Dan ini terjadi selama ini di Indonesia. Kenapa? Mboten ngaji. Berarti sing salah wong awam. Mboten kula mboten nyalakan tiang awam. Saya sampaikan rencang-rencang sama aku loh, rencang-rencang alumni, rencang-rencang anu. Sing salah kabeh. Sing gak ngerti, gak gelem takok, gak gelem golek, sing ngerti menengahi.
Apa ya iku mau entuk jatah pisan iku apa enak engko aku lek ngomong malah gak entuk jatah lah ngono apa sing pikirane sing ngerti ngomong apa itu masalahnya. Jadi kalau menantang kamu khawatir salah kalau termasuk salah ya akhirnya takmir niku yo nopo ngeten niki dosa nggih dosa keliru nopo kula wajib ngijoli asline ya Ustaz Farid asline ngeten ngelu malih takmir waduh pirang ton sapi kurek waduh pirang kilo wis pirang kilo kok 10 tahun dadi panitia sekali kurban dek kene wedhus gak kurang teko 20 salah ngelu ngeten ya nopo terus nyaure Ustaz gelengan gak ada arto nggih ditumbasaken ngene maneh ngelu maneh nek mboten wonten carane jangan khawatir masih ada solusi caranya bagaimana benjing yang merasa jadi panitia atau tidak atau pernah jadi panitia jangan asal wedhus saking masjid pinten kilo saking masjid pinten niku 3 kilo sekedap mundur tak jumput tok titik ae aku tak gawe sarapan tok lah niki tolong sampean kekno wong iku lho tanggoku wong iku menisan sama lak sak dalanan nah nggih men kekno to aku anake sapa kula anake Pak iki oh ya ro aku bapakmu wis iki gawe awakmu wis peken wis iki ten atine jenengan ya Allah kula tobat singen dados panitia keliru-keliru lah niki daging jatah kula niati ngijoli sing keliru biyen ngoten carane Pak. Lah niki 300 kilo Gus, niki sing kula paringaken 3 kilo tak jukuk sak jumput. Lah ngenteni 300 tahun, mboten. Sing penting kita sudah taubat dan kita sudah usaha. Urusan hasilnya mangke yo napa di ngapura napa mboten, urusane Gusti Allah. Sing repot bapak wis kadung wis menisan wis rokok pisan. Lah niki sing repot niki. Kan wonten yang sing model ngoten niku. Niki gini kok wabot ngeten niki. Eman. Dados monggo lah kita sami-sami tobat memperbaiki yang sudah terjadi salah satu caranya seperti itu. Kalau saged tumbas daging terus kalau niati ngijoli asline saged mawon asline saged mawon. Dados nggih Gusti Allah murah kok, gampang. Urusan kali Gusti Allah niku gampang. Nggih ngoten niku wau carane. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi ada guna dan manfaatnya. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterima dengan Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur ilmu rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Saat ini kita tutup kalian salam menawi wonten ucapan ada sikap yang kurang sekeco termanahipun panjenengan atau sinten mawon sing menyaksikan rekamanipun Ayub niki nyuwun agungi pangapunten. Nomor kali niku wau insyaallah selama batasnya sampai hari tasyrik urusan kurban masih bisa dilakukan. Menawi panjenengan ngrasakaken kula pin kados jenengan Gus kurban unta ya 3 juta niku wau nggih kula wonten iklane wonten. Saya lewat Yayasan Al-Fahriyah Pondok Pesantren Al-Fahriyah Jakarta Habib Jindan nggih. Sing kinten-kinten jenengan tepang bisa dipercaya dan berada di lokasi sakniki masih berada di Tarim Yaman wonten tapi untoe mboten wonten. Wontene domba, kambing dan sapi. Sinten? Rencang kula asmanipun Habib Husin bin Umar bin Syahab. Sinten niku Gus? Nalek ten peken wonten Habib Umar bin Syahab sing ada toko Kubah Madinah. Nggih, yang beberapa waktu lalu saya do niku. Salah satu putranya tasik wonten Tarim, khidmat ten Habib Umar. Namanya Habib Husin. Lho sing biasane ngaos niku mboten niku adike niku Habib Abdullah. Niki sing masih Habib Husin. Habib Husin bin Umar. Kalau ngipun WA kali kalau letang leti kan tasik ten Tarim Bib. Iya, kalau ningali pancen nomor ini nomor Yaman. Yang kalau hubungi WA niku. Beliau juga buka menerima menyalurkan hewan kurban untuk penduduk Tarim. Domba 2,5 insya Allah. Domba 2,5, kambing 2,8,
sing sapi supe kula. Wow, kalau iklannya wonten. Saya paling tidak ten HP kula ada 3 iklan yang dari teman-teman yang kita kenal atau yang berhubungan dengan kita. Al-Fahriyah, Habib Husin wonten, setunggali Jakarta sepindah namanya Habib Fahmi bin Soleh Asegaf. Niku kula nggih tepang sak kamar kali kula, ketua kamar kula singen. Artinya dari sisi amanah saya menjamin beliau amanah. Nggih kurang lebih sak monten. Dan mboten kula mboten badheni jenengan mboten. Mangke kula paringi iklan tok jenengan hubungi piyambak, jenengan transfer piyambak pun cul-culan. Mboten lek pingin sing langkung kathah nggih niku wau jenengan hubungi Gus Safa. Mboten apa model arisan, model urunan perjanjian seumpami cahakul aku duit-duit mas 1 juta tok. Mas Edi padha kul 1 juta. Pak Teguh padha 1 juta. Ayo wong telu ayo gak usah napa? Mboten usah arisan. Sapa dhisik ngono ae wis wong pimpae sapa dhisik urunan wong telu. Nggih pun, beres Pak Teguh. Ketemu lho cahakul dhisik. Ya wis 1 jutaku hakul. Mas Edi 1 jutaku. Wis ngebelo nang Gus Safa 100.000. Ojo lali tapi nang Gus Safa, Gus niki kurban kula atas nama Hakul Yakin pun ngoten mawon. Ganjarane rahasia saya Gus. Cak Hakul sanjang ganjarane damel kula sak keluarga, Mas Edi sak keluarga, Pak Teguh sak keluarga. Beres. Wedhus 100.000 damel tiang 3 sak keluarga. Aman wae. Saged dipahami. Ngaten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.